anggenipun Bapak Barni adalah ibu animbali kalau sakadang konco saking Alga Budaya kirang nuju prono penggalipun ati namung saged ngaturke sawu-sawu agunging pangsama. Ki ngaturaken matur sepuhing panuwun tanpa pepindhen kagem para kadang tamu ingkang tasih lenggah angrantu pagaragung wonten ing dalu kalenggahan menika. Mugi kula sadaya kanca panglipur wonten pidalipun Bapak Barni tansah manggih rahayu boten wonten alangan setunggal punapa. Alga Budaya mawiti wonten ing dalu kalenggahan menika masuk wonten ing season yang kedua. Kembali sesarengan Alga Budaya ugi Widyawati kang sampun kaboyong dening Alga Budaya. Tak aturke jumeneng anggenipun Diajeng Ayu Pinarak Beta sesarengan Alga Budaya. Terus fotonya Fajar nih kalau jalan raya. Di jalan raya, gak sepi kok. Iya, tapi kan mondar-mandir kendaraan. Mondar-mandir. Mondar-mandir. Ya, kayak mau sampean ya wis maringi setunggal tetembangan wonten ing nuruti panyunipun Blandipun Bapak Budi. Oh injih. Ning season sing keloro iki diaturke kalih tetembangan ya Nduk Cayu. Oh kalih ngaten injih. Sewu kata sangat panyuwun tembang salah satunggalipun wonten panyuwun tembang saking Blandipun Bapak Barni wonten tembangipun Podang Kuning. Podang Kuning. Nyanyi nggih Mas? Ayo nyemagake ora nyanyi terus piye nek harapan. Podang Kuning monggo kula spesialaken iki kagem Pak Barni tuan rumah. Tuan rumah. Monggo Mas Alga Budaya. Awan ning omah wis ora kerasa.
Apa mangko enek guyune Saidi ngono? Anu Mas, Piye? salah lirik. Salah lirik. Apa? Salah lirik. Oh, Leson apa sing terakhir iku lho Mas. Sepikat pulut Pikat gitu. nah, aku keliru Mas. Lho iya ta. Kita kabeh pangkat gini ta. Maaf Mas aku oh, kulina soalnya. Cendek mak selentik lho. Aku biasa Ya lek ngono Allah, ki selentik ya karo Allah. kayak Iki lek piye ngene ya, ngono Mas, ya? tanganmu lho. Mesti ngene-ngene. Piye iki ya Allah, golek sinyal ya bener. Iki piye ya ya Allah. Piye Mas ngene Mas hanya Ya alah wis sembuh wis manut dirimu aku. Wis pokoke bengi iki wis tengahnya kemes ngene